This is Aranese Audio Support Jamu Angger Waras Kerajinan Deso and Remas Baran Remix Terbaik Sentolo Music. Ora kuat ya meh diselehke apa ameh dilanjutno ameh leren sing apa ameh ngoyo gawean kuwi pancen ngrejeki tapi awakmu kuwi sing kudu dadi pondasi arane si audio yuk tarik. Ora kuat ya meh diselehke apa ameh dilanjutno ameh leren sing apa ameh ngoyo gawean kuwi pancen ngrejeki tapi awakmu kuwi sing kudu dadi pondasi arane si audio yuk tarik.